Wa syukurillah udan kok terang barang terang. Ya terang. Ora terang kacu ketoprake. Ya ora anu nak manang kene Mas ya udan ora tek kacu sebabe apa manggone strategis. Ngono. Oh. Panjak panggone ning emper. Strategis ora mikir kudanan. Ora mikir kudanan sing rias ning jero omah, ning jero omah ya oleh. Ora kudanan. Ora kudanan, ora kaya menon desam. Desaku kenapa? Toprak udan ketoprake kukut. Perkara wong remo kukut. Perkara panjake manggone ora ana nggone. Ketoprak rias nang isor gedang. Terus kukut ayo. Ora usah. Kene kan gak ngono lho. Mulane lake alhamdulillah muji syukur dumateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Siswa budaya ditimbali piyambakipun Bapak Darsono adalah Ibu En. Ibu Endang sedina sewengi nyobya-nyobya ketoprak. Lho, dadi jajan apa ae sing nang disuguhno tamu ning guri ya ana. Ora bedakno antarane tamu undangan karo kanca ketoprak. Ora bedakno. Alhamdulillah. Ngono ning arep ana banyu aqua ning guri ya umbru-umbru. Ning guri ya ana. Ana. Ning arep ana gedang. Ning guri ya ana gedang ora ketang cilik-cilik. Ya tak swaduk pokok. Jawan iya. Wancen gedang ulin ora le cilik. Iya kok iso. Ning arep ana krecek. Ning guri ya aki. Ning arep ana dus-dusan kotak isine snack. Mbok keteke mbono mbok ora mang. Aku jaro. Lah kowe mari dagelan turunan kok. Kon ngerti. Lho turunan yen ben mbahku anyar dagelan. Kandha ora perkara ngono. Lah turunan maksude Tegese kowe teko langsung turu. iku aku ngantuk. Oh iya, dagelan turunan iki contone kaya aku bapakku seniman, ibuku seniman. Seniman. Ora kaya kowe. Lah nek aku Bapakmu seniman, ibumu seniman. heeh. Kowe gerang-gerang kok senewen. Aku balani gak tiyok menawa. Mulane kowe karo aku kan kudu sing pinter. Sing pinter. Lho wong urip ning alam donya iki kuncine kudu pinter, ben ora dadi pangane wong bodho. Ngono. Ono mangkane sekolah sing dhuwur, gantungkan cita-citamu setinggi langit. Lho, Kaya contone sing sunat iki muga cita-citane tercapai. Apa sing disejo bakal tumeka. Sapa temen bakal tinemu. Kaya biyanipun Bapak Darsono. Bapak Darsono sak keluarga ngono ya pinter. Mula aku cek wis sekolah nek aku ora bingung. Upama sampeyan ora paling ngetoprak aku blas nusul Pak Darsono. Mula nggone Pak Darsono melu ndopeng. Wih. Cocok iku. Wah, aku nak kon gereti kabel spiral lendak. Tahu lho sikilku anu katut ngampek sak dengkul-dengkulku. Ora sandas-dasem mlebu. Monggo ya nyambut gawe ini ora pak iku angel. Masa ora tenan contone aku dhewe. Lah kowe dadi nyambut gawe aku sak urunge gagel mbiyen bakul. Dadi bakul ning ora pak ya ora iso tinemu. Lah bakul apa? Bakul kerupuk. Bakul kerupuk mbak omongno wae. Bakul kerupuk pas aku ya iso sukses kok nyatane wong aku ora cocok dagang ya bangkrut. Lah bangkrute perkara apa? Perkara sepele. Sepelene. Aku kan kerupuk tak produk dhewe ning omah. Karepku tak setara ning toko-toko. Ya. Lala isu-isu mripat ngantuk mergo bar tanggapan. Kerupuk tak adai tombong tak tumpakno sepeda motor tak setarno ning toko-toko. Toko-toko. Lala teko perempatan dalan motor tak tunggangi tak tumpaki tak onekno ana cah cilik nyebrang aku kaget motor tak rem. Nah, cia. Bocah cilik selamat aku ketumplek kerupuk kocar kacir. Aku bingung kerupuk rusak kabeh. Mbok lapi. Tak lapi kesuwen wong ewon. Terus mbok damoni. Damoni apa rantai ababku wong kerupuk kok didamoni. Lah terus bapak ben cepet oleh ngresiki kerupuk tak adahi tak gawa ning bendungan. Bapak tak umbah karepku ben resik. Nanging ora resik malah mimpes kok. Bangkrut aku. Lah kerupuk ya mimpes. Ahli profesi. Alih profesi ya dadi bakul. Dadi bakul mesa wong dhuwit sing genahi dhuwit bakul kok. Dadi bakul pari. Bakul pari ora ndek modal. Bakul telo.
Ora tani kok. Lah bakul apa? Bakul kira-kira ora usah tak iderno nek ana wong butuh mara. Bakul apa? Kijinge wong mati. Lho, Wah, berarti ke kulaan akeh. ora wong modal nipis kok. Kulaan pirang iji? Loro. Loro entok. Loro entok. Sesasi payu. Dasar nang ngarep omah, sasi ora payu. 3 sasi. Ya urung payu. 4 sasi. Pak aku malah mati dhewe. Lho iki tenan, jos matamu ngono. Wong pak aku mati kok jos. Lah timbang nukokno dhewe? Oh, iya. Lah iya. Timbang nukokno alung tak nggono pak aku dhewe ya. Lah iya, berarti kijinge kari Kari siji, Pak. kari siji. Ini aku ora tak dol sing iki. Ya didol no. Ora. Nggo apa? Tak nggo nyediani sampean. Arepku sing cocok. Ngono ngalupna aku dan modar ngene. Ya ora wong urip kan bakale mati. Wong urip ora usah wedi mati. Lho mati te ra wedi ku. Lho, napa wedi mati wong wani urip? Mati medeni wong ana kuburan didangu Mbah Mo. Mas apa? Mo Saryo. Itu kok Mas Aryo kok ndonga wong mati. Malaikat. Ah ngono malaikat kok Mbah Mo. Mulane aku sampean upamu mbok dongakno mati, ning ya tulung ndut. Piye, Pak? Mbah Mudin kandhani. Kandhani apa? Kandhani ini Pak Klenteng nak tinggal tulung Mbah niki dibuntel mori sing amoh wae. Aku ning jero kuburan ben ora didangu malaikat, aku ben darani mayit kawak. Aman iku. Aman. Aman kira ngarah didangu malaikat wong lagi dlir Klenteng mayite iki mayit kawak wong apane kapane amoh. Wis ora usah didangu. Japakno. Malaikate njupuk mercon sumeti bokongem. Tak juatas. Ora ana malaikat dimpercon. Wah kowe malaikat kok mbok apusi iku lho. Gak entuk ra iso urip ya. kudu wani mati. Walah duduk zaman nalika biyen aku perkara mati ngono sing tau ya ora wong sing tuwa-tuwa aku lah ya tau mati asline. Wong kowe isih urip kok tau mati. Kandhane ana siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing mati sapa? Sapa? Aku mati. Masyaallah innalillahi kowe mati, Pak. Maratuaku. Terus bojoku. Iya. Terus anakku. Do nangis. Joget. Ana wong mati kok joget. Lho mbok do nangis kabeh. Berarti susah ditinggal sampean. Tak tinggal susah. Iya. Terus gang delok Mbah Mudin teko aku terus gawa nang jaba ning latar. Dipondong metu. Diseweret gotor-gotor-gotor. Mayit kok diseret. Ya digotong. Sing gotong wong telu mesti. Selikur. Nah itu kok dawa meneh, Pak? Ya wong telu. Wong telu. Digotong wong telu, digawa ning jaba, linggih dilek bareng-bareng, Didusi banyu suci. terus dibuak. Lho. Mayit kok dibuak? Ya didusi ya. Nganggo banyu suci to? Banyu aki ben protoli lho. Piye? Wong kene iki takon kok kowe nesu. Aku sesuk kok mangkel saiki. Lumrahe ku didusi banyu suci kok banyu akeh. Ya banyu suci. Oh iya. Banyu suci disabun karo sanak kadang mitra karo kabeh dong klumpuk nganti resik. Aku jedindel aku nang kono. Kok iso jedindel wong mayit kok jedindel iku ya ora ana. Wali ngedusi sanging resike bar didusi ndut ngaku dudu gawa Digawa mlebu omah. mburi omah. Napa dibak nang Ya pluruan? digawa ning Jero omah ta? Iya. Ning jero omah. Barang ngono kabeh persiapan wis ana. Heeh. Kain kafan wis cetha. Iya. Wis dibuntel, aku terus ditaleni. Taline ya telu, Pak ya. 16. Ben koyo pager ngono lho. Iku mayit to. Taline ya telu goblok. Sikil kene. Heeh. Kene. Iya. Bar ditaleni telu, aku dilebokno gendosa. Wah, iki sampe digawa ning kuburan mesti. Alun-alun. Alun-alun. Masa mayit ning alun-alun? Yo ning kuburan. Lah ya berarti bener aku ning kuburan. Digawa ning kuburan terus aku dijegurno. Dijegurno cepuri. Jegurno untum. Kok untum iki? Ya dijegurno Cepuri nek nggonku cepuri ngono. Ya dijegurno cepuri. Lah iya. Barang ngono aku diuruk Lemah. semen. Dicor ngono lho. Oh iki kok ora cocok tak lumrahe wong mati diuruki Ya lemah. dijegurno lemah. Diuruki lemah. Diuruki lemah, dijegurno ning jero diuruki lemah rata. Terus dipatoki. Patoke ya kayu. Debak. Bak loro ngono lho. Kok pendak kok terus ben wong kok ketok kowe. Kowe mati kok iso guyokno wong Pak. Ya lumrahe ku dipatoki kayu. Dipatoki kayu jati kok dadak mbok takokno iku piye? Lah kowe kok wong goblok mati kok Dipatoki
jejer loro kiwa karo tengen barang wis ditata apik terus kanca-kanca kabeh Mbah Mudin ning kono. Do ning kono kabeh terus Mbah Mudin ndodok Mesti ape maca donga. ngising. Ana kok ndodok kok ngising iku. Iku mayit bento. Ya jenenge maca talqin. Ayo donga ning arep dhuwur kuburanmu ha. Lah iya. Barang wis didongakno kabeh do muleh. Terus Do muleh aku ning jero dhewe keturun aku. kok gak diantem sandal ndasem ketuan. Wah aku ning kono ana Suara angin teko. malaikat teko. Malaikat teko. Manrubuka. Omong apa itu? Aku nyepoplok aku. Desak. Aku bingung rasa bahasane. Aku ya usul karo malaikate. Usul piye? Ampun basa Arab ae Jawa ae aku. Malaikate yo ngerti. Ngerti Terus bahasa Jawa. basa Jawa. Terus takone piye? Sapa pangeranmu Diponegoro iki aku. Wis goblok ya kowe pangeran Diponegoro. Terus aku digotok. Tiyel ajur kowe. Tongel. Modar kowe. Aku dikelumpukno neh. Dadi siji neh. Terus terus takoki ping pindho. Takone piye, Pak? Apa imammu bonjol iki aku? Ku gambar dhuwit 5.000 iku Imam Bonjol. Imam iki sapa mbiyen nalika salat sembayang? Iya, aku dadi godo nek. Botok Tiyel mati kowe. Wajur lembut dasku. Tongel. Modar kowe. Lumpukno meneh. Lumpukno dadi sineh. Terus ditakoki sing nomor 3 iku lucu. Lho lucune piye? Apa oleh-oleh kon donya? Lho bener no takone Ya ngono. tak jawab, kula ya ora nggawa iki sampean ora mekas. Ora mbokane tahu bulat. Mayit kok ditakoki malaikat ora nggawa ora mekas. Saya nemen malaikate nesu. Heeh. Terus digodhog pisan. Iya mati modar kowe. Aku glundung are. Lho glundung kan ndi? Terus ngelilir. Yar. Ngipi. Daipor kas aku ngipi. Ngipi mbok omongno. Daipor kasane nduk. Mangkane. Wong ngipi rekasane ngono, nganti aku glundung. Mula nek upama tenanan ngono rasane piye? Lah ya mulane awake dhewe eling-eling. pengenane sasi poso, nek urung nglakoni poso, sok ben sing taun ngarep muga-muga jendengangi poso meneh, artine awak dhewe iki panjang umur. Panjang umur. Lumeber karo piyai kene. Piyai kene piyai ndi kene? Piyai anu Pak Maning apa? Mening. Ora tau tanggapan kok kene no ta iki. Lah aku takok mening mau kok. Mening untung tugel ngono. Iki jenenge mangeng. Iya mangeng. Mangeng nak kidul terus ku jenenge brati. Brati nak kidul terus jenenge desa Krungkuk. Mudeng kok. Apa kok ndongakno ngrungkuk barang mbok omong-omongno. Aku kok ya desa kok. Ora buta. Lah kene ya. Ora tau nanggap kok mbok omongno. Kok tukang ngrungkuk mbok celuk-celuk ora tau nanggap kok mbok omongno. Lah kene ya. Wis sing diomongno ndongakno ya wong kene tek ae. Ya mangeng, ya rumasan, Lar kono. mangunan, rimalang, nduyu. Yo. Kowe gak apal, Pak? Ora hafal bedino Dia liwat. nyales mesti ya. Dia nyales. Wah, biyen nang ra desa kene biasa tapi gak ngerti aku. Anjen aku biyen sales. Lah saiki Ya alhamdulillah dongane piyai kene aku ora tau dadi sales. Alhamdulillah saniki pun bangkrut. Jadi kula pindah teng Ketoprak. bangkrut kok bangga ya. Ora bangga tuman iki wong bangkrut kok bangga. Lumrah wong nyambut gawe bangkrut iki ngersula ngenes. Bangkrut kok bangga. Bangga mergo wis entuk penggawean ning Ketoprakan Siswa Budaya, Ketoprake laris, 3 sasi sawal apik besar, ora prei. Ora prei. Oh, ngono. Iya. Lah menawa sasi sawal apik besar, tak Siswa Budaya gak prei. Poso dhewe ngenane lho, poso. Iya. Poso ngenane poso sing wong Ketoprak gawe prei ya. Iya. Ndek ngenane Siswa Budaya untuk 12 tanggapan. Ah mlepok. Kandhane kok. Masa sasi wingi entuk 12. Untuk 12 sing loro tanggapan Ketoprak Lah sing 10. ngedos. Wah iki dagelan umum iki. Umum. Ya umume ngedas ya ngedas kok. Ya aku iki lingkungan lapa aku melok. Aja ngono sini-sini. Ting sini-sini wong. Awake dhewe ra ketang piye dadi seniman lho. Seniman ini nek iso nyambut gawene ya sing penak disangwong ben ketak apik kok ngedas. Kowe kok sini-sini wong paling ora iki nek omah nganggur ora tanggapan, kowe tengok-tengok omah aja ngedas.
Wirang no. Lah saumpama ndelalah kowe tengok-tengok nomah kok diparani wong. Heeh. Kon maca tebang tebu. Mangkat. Sing penting halal. Padha ae. Lah timbang ngedas. Lho ngedos ora ngedos. Ngene iki gak. Ngedos kene iki jarang. Saiki wong ngedos tangga-tanggaku do nesu. Perkara kalah karo teleser. Lah berarti ngedos apa nek ora ngedos Pak? Ngedos iku singkatan. Ngedos singkatan. Ngedoke Dos dosa. tegese ngedos Ngedoke dosa. Ngaji. Iya, aku saiki wis kene. Salat. Bentar jadu. Banter jadu. Sembayang. Sembayang aku gutuk aku. Ono banter jadu. Sembayang ya sembayang, yo ning bolong-bolong wis biasa. Toprak wis biasa. Ono dagelan kok jujur kok sembayang bolong-bolong nek iso sembayang 5 waktu ya aja nganti kek. Alah, ora aja main do ketoprak lele padha iki wong desaku ya padha ae. Wong anggere poso pisanan, traweh, langgar masjid bek kabeh. Bareng seminggu? Walah seminggu ya wis kare arang-arang kaya ulo jagung iki, Mas. Oh berarti nggonanmu. Wong aku iku sasi poso ora sasi fofol ya full. Sasi poso full ora sasi poso ya full. Wong sembayang. Wong bakul. Ora ya sembayang. Wong sembayang lho, sepenting wong urip bulan apa to, Pak? Sepenting sembayang ibadah. Urip nang alam donya nggo golek sangu ning akhirat besok ora kaya kowe. Ngaji wis ora tau, gawe ambanter gadu ngono kok pengen mlebu swarga. Dadar sapa? Lah kowe mang jare ngene. Aja muni bandar dadu. Kenapa? Wong saiki aku wis ngaleh. Ora tau dadu, ora tau. Lah ya apik, nek ora banter dadu apik judi larangan negara, larangane agama. Nomor-nomor niku ya mah. Atogel ya wis ora. Gak. Biyen mone tombo. Bisa wis gak prei aku. Alhamdulillah. Nek ana kiyu-kiyu kadang kala jemelak kiyu-kiyu. Kadang kala paling seminggu ya melu ping 3 nek. Genepe ping 4 ben diciduk. Aja muni ngono. Senengane kok judi. Adikku lanang iki nang Polres Pati. Cekel Dadu. Iku salahmu dhewe ora iso ngandani adi. Sing penting dongane kabul niate kalaksana biyanipun Bapak Darsono dalah Ibu Endang. Sing khitan semono uga dongane muga-muga dadi bocah sing pinter. Apa sing dadi cita-citane besok bisa kaleksanan. Mula aku sunat ditanggapno ketoprak. Kowe kudu ngerti. Mula aku nek ngene iki lho, Ndut. Ning dalem Pak Darsono aku madheprono wegah iku perkara apa? Perkara apa kok madheprono wegah? Sebabe apa aku mangsa kudu nangis. Kok iso kudu nangis? Ora kudu nangis apa kaya Pak Darsono ngetoprak ya ora tau. Ya ora tau. Nyatane daleme ya apike kaya ngene. Lah terus hubungane? Lah aku ngetoprak 20 tahun kok omahku kok ngene. Ya ora apa-apa malah apik. Apik matamu kono. Lah omah piye kok iso ngene? Omah ngene kok bangga iku piye kok? Kok bangga wong ngene sak bangga. Gune sok ndang guyu. Ndang guyu piye? Iki penyanyinya di mangkane nek pengen di omah ngene nyambut gawe dicelengi ya ngono. Aja sok koyo ngambur-ngamburno dhuwit. ngambur dhuwit ra ono ambur-amburno iki. Wong dagel kok ora iso tanggapan akeh nyatane kok sasi ini 3 sasi pul kudune dhuwitmu lah akeh. Akeh apane yang ketanggrapan akeh. Muni wong digawe ya akeh. Lah terus hubungannya apa? Entek buah. Ya rasa buah. Lah kok ora usah. Omahmu tulisi. Polisi piye? Tidak menerima besek. Orang arah ana sing akon ikut buah. Tahu niku. Tak polisi tidak menerima besek sing teko kerdus. Ya tulisi. Polisi piye? Tidak menerima kerdus dan besek. Ngono. Ya wis tahu. Lah terus Ceting. ya tulisi tidak menerima kerdus, besek dan ceting. Malah do mara karo anake. Nek mara karo anake yo Malah dikandani. Nggih, tanggal 29 iki kemelekan, Mas Dor antuk sego aku. Muam. Aku tau apa jabatan perkara besek. aku tau kewirangan kok, Pak. Piye? Perkara wong mara ngene iku ulem mung digawe. Besekan. Gawa wedhus ngono wah iki mangan iki. Mangan. Lha aku mek sendok tak buka malah isine ra sego. Apa? Roti. Zaman saiki iku kemajuan wis ora sego ning roti. Zaman Roti. saiki. Ini mikire ngene. Piye? Sing penting ku pas seduluran ora perkara kowe buwuh dhuwitmu pira ning pas seduluran sing digoleki ya ngono. Kowe mara teko wis seneng alhamdulillah. Ya nek piyai kene wis cetha Mas Gendut, aku lan digawe ya tau. Alhamdulillah. Nyunatno padha wae. Ya ngono iku padha mider ceting padha wae ana tangga-tanggaku. Ya. Wah, ide ceting iki ana nak
800-an sing cedak-ceting rada agal-agal. Sing biasa besean ya ana nak 900. Berarti wis 1200 lho. Ya ana, alhamdulillah pas digawe sing teko nek pira? 68 ya ana. Lah sing 1200 ning ndi kok? Ora lunga ora teko. Lah kenapa kok sing teko sithik? Ning aku malah seneng Mas Dundut. Lah kenapa sing teko kok sithik sebabnya apa? Ora sithik piye anak nang digawe aku ya ora tau teko. Lho ngono ya kudune kowe isen no. Isen no tamumu sithik. Ya isen piye aku ora tau mara. Kudune susah isen. Aku wis biasa ora tau ngono. Lah iku terus piye nomahmu? Titip biasanya titip. Wong digawe kok titip ya apa sepeda. Aku rasakno kowe kok. Mula ngene iki wis tak rasakno dhewe mergo kerukunan iku penting. Ha iya lah ngono to. Rukunan nomor 1. Nomor 1. Ayo ngaturno hiburan, Pak. Ya no sing penting hiburan wong kajate wis kabul niate wis kalaksanan kok ya. Kare mau sing sunat melu munggah melu joget. Mau. Iya ning dhuwur kene taman joget cici. Wah. Sing cah detek rak disawer sing sunat. Sawar suketan. Ora suketan jaminan. Duwe Seketan. kowe ora. Aku turu. Oh, Dadak goblok gak omongi ya. Piye? Disawer seketan ya Seketan, sawar seketan. Iki kok dagelane ya disawer jare selawenan. Wis itu mbah bocah emang mbah ning. Kalau turu wae. Lho mang ketoke nang kono kok ilang. Iku melok munggah. Mau Munggah balik tapi. gak Apa? kaya. Nyanyi pancen saking aja sini-sini wong Mas Gendut. Iya. Nek dagelan terus omong perkara saweran, terus jawe sawerane aku sing kudu kewirangan kudu kisinan. Lah kenapa? Soale ning ndi wae nek jenenge wong njaluk iki derajate ning ngisor, alung sing aweh derajate ning dhuwur. Ngono. Wong njaluk ku nista perbuatan sing gak apik. Contone kowe njaluk ya njaluk. Njaluk plot nang ngisor aku ndur plot ngerake nang ngisor. Berarti anggere njaluk Mesti nang ngisorno. wong karuan. Ya mesti. Katanya aku dolan wingi ning nggonmu, aku krungu kowe njaluk bojomu nek ning dhuwur. Lho. Wingi aku ora. Wong wingi aku ora kok ning dhuwur. Njaluk apa? Lho kowe njaluk wingi benakno gendek. Kowe menek ondo bojomu ning isor dek gendeknya ndi lho kowe ning dhuwur. Lah pasam njaluk apa? Masa aku njaluk gendeng. Pikiranmu sing ra genah. Gubuk asmara diaturno, Pak. Ya, Ning karo penyanyine ben mara. Ya. Ayo. Ana koretan. Ya langsung aja sayang. Karo Mas Tejo. Kok mlaku ora kok ngetno. Mang yo ana pamundutan lho. Apa, Dik? Bojo galak. Wih. Bapak Bojo galak ya ndis bojo sapi. Bojo galak tukokno timek ae. Lho, iku lho. Tumbaskan apa, Pak? Bojo nek galak itu kok ana timek. Tukono timek. Ora mudeng kowe timek. Timek iku Timek obat tikus. Ya Allah, Gusti. Jahat. Lho timbang di bojo galak. Ora apa-apa. Gak apa ijane sing ora galak-galak ya akeh. Kaya aku contone wong gak galak ya aku. Upama kaya kowe ndek bojo galak, tukono timek ganti aku. Pak Klentenge wis lulut. Wis lulut ayen aku kethek. Aku tek kowe apian ate ora aku ora buta dadi bojonem. Lho, kok iso Nek dadi bojo aku ora rugi. Lah kok ngono? Mesti untunge. Untunge Kowe duwe ndi? kalung kaya ngene iki, njaluk dol soapan. bojo kok malah dol kalung. Maksudnya kalau sisik didol ditukokne sing gedhi. Sing penting kan gedhi, gak masalah. Emas. Gak lah. Lho. Emas kok mbok ijol ya apa terus? Yang kuning wis. Bapak emang ngundut bojo galak. Pak sapa? Sing dinggir rias mau lho Mas Gendut. Lah sapa? Kali jenenge lah. Nah sing mburi ku 59. Kok sik tak aku kan arep pipi. Kok iso 59 piye? Ya Pak Kawi rek. Kok 5 kok 59. Lah kok iso ngerti nek kawi ku 59? Kok ono caraka. Ana caraka. Data sawala wa sanga. Kawi. Kawi ka 5 Wa songo. songo karo 5 14. Mbok hitung mbak apakno rek. 14 angkane Ya kan siji karo 5. siji karo lima. 4. Siji karo Aku papat. dadi 5. Mbok hitung mbak apakno kaya. Dhewe karo sing di omah. Sing di omah Kan Pak Darsono. Darsono. Darsono iku 682.
kok apal ya, Pak? Ora apal iku piye lho. Wong tuwa. Kok iso 62 ngono? Kok iso 62? Darsana kok Dasana. Denem sawolu 02. Iya. Oh iya apik. 62 dilalah mentune iki mangkok. Walik. 69 piye? Lho kok ora metune 69. Ora aku walik. Wong kono iku bakul nomor. Dagelan nyambi. Aja Yud, aja kandhane kok lek dicekel. Syuting. Syuting dapane ben rah polisi ben dicekel kowe. Aku gregetan wong kandhane dipenging bakul nomor, isih bakul nomor, dipenging tombok isih tombok. Gawean ngeramal, sesuk engko maine piro? Sampeyan iku ngandhane kok malah takok. Ya sekedar guyon gak apa-apa. Mula awak dhewe guyon-guyon mau ngeling-elingno apa sing dilakoni karo masyarakat. Bubuk asmara sayang. Gene. Kowe ape gandeng apa nekek wong? Tak gandeng kaya sopet. Gegarane wong akrami. Kok iso nembang barang. Ya wong ngedos ya terus. Tutu banda tutu rupa. Kono wiraswara kondang lho, aja suaramu aja gledek lho. Sing desa ni wiraswara kondang. Among ati pawi tane Pulut pisan pulut tewel Luput. tiru lho. Luput, Mas. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka tan kena tinumbas harta munggahe bojo galak. bojo galak gubuk asmara rada penak panjenengane gubuk asmara ngono Jare bojo galak kok mbok gentak-genti ae. bojo galak ya ganti ya Rasa mbok reken cah iku ah. Wong reken ngono ku lha apa? Aja ngono ta wong. ora kena direken nepasam nek kowe malah gak penak wong ngonoku Penak apaan? lho penak ora penak piye kowe nek iso malah merguru karo Gatiya Lho kok ngono, Mas? lho Gatiya ana urunan kabumi ra tau ditarik lho Sebabe ya ngono kok kono sing narik sapa lah kowe kabumi mesti diomam dileboni terus Ya, urunan aku sidak 5 nih. lah iya kalau dadi koyo Gatiya lepas dari urunan kabumi Ana digawe? orang ngarah mikir buah wah, lho tau Gatiya buah Gak. tau penak Gatiya Ora. Arep ya, Kowe Mas. ngerti pengen ngerti apa ngono tek ora dadi ngono kowe. wis meh iki kok Ya balik aja to, Mas. bojo galak apa bubuk asmara Pak Nyun bubuk asmara arek awakmu Iso. wis sing nyanyi kok Aku bojo galak ae, Mas. bubuk galak iki Sampe sing gubuk ae. Enek joget gak sah kencang-kencang. Lah sebab Aku matir. Lah apa kok kuaten? Iki lho nak tiba. Lho. Ana nak 3 kilo lho iki. Iki ciri wancine wong wedok. ayo diaturno bojo galak Monggo Mas Tejo. Bojoku galak saiki. Iku bojoku nakal kowe ku. saiki Galak kaya nakal. Dino wong tombok togel. Wes apa iki, Mas? wis ape melak adine Sapa, Mas? adine digaruk banter jatuh digaruk delok kasih banter nomor digaruk Aja, Mas, lha kok ndagel karo sapa kok so? Dagel karo Gatiya Oh. ora mikir bayari Butahe bocah yo. Ya ya. Cocok. Menawa pengen didagel karo Gatiya tanggapan nemangunan kok dibatalno. Aja ngono ta. Wes nasibe kudu kaya
duwe bojo ora tau ngepenake Timek ah. urip ngomongane seneng kudu tak trimo bojoku pancen kalah saben dino rasane ora karuan rasake bojoku sing ra tau perhatian nanging piye maneh atiku wis kadung tresno kudu tak trimo senajan ngambat jero dodo ya wis duwe bojo sing galak ya wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah tampa kang tulus ning ati tak trimo sliramu takkan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene sungguh keterlaluan bojoku sing saiki kleru sithik wae aku mesti diseneni arep dolan ro kanca kok ora diolehke senengane nuduh dikira lungara liyane yen wis ngono aku mung iso menang tak jelas no malah menggawe kowe sepaneng di matamu aku iki ora tau bener kabeh mbok salahno rumangsa wis paling pinter yo wis ben duwe bojo sing galak yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah nanging aku akan bisa tak tompo kanggo tulus ning ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene berarti teles sing wis dadi tempe kudu tak lakoni yen pancen ngene dalane apa ten duwe bojo sing kalah nek ra keturutan senengane mencak-mencak ra usah diketuni aku kudu kuat hati nganti tekan pati sliramu tetep neng ati distal kendo wae tak nikmati uripe senajan kalah bojoku pancen sing bagus dhewe kuat dilakoni nek ra kuat tak tinggal ngopi tetep cinta senadyan bojoku kalah siswa budaya digoyang bersama Seto Audio Oka Production mantap coy Seto Audio. Sik. Oh yakin? Yo wis ben duwe bojo sing galak yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah nanging aku agak bisa tak tompo kanggo tulus ning ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene yo wis ben duwe bojo sing galak yo wis ben sing ngomongane seneng gawe aku susah nanging aku agak bisa tak tompo kanggo tulus ning ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jodone senajan kahanane koyo ngene Masuk yo. matur Kunjuk galak suwun spesial diaturno kunjuk Bapak Kawi. Pak Kawi, Bare nyanyi bojo galak, bojone tambah galak. ibuke apian Wong apian ngono kok darani galak. Lah iya wong kowe jane ditokno kabel Pak. kowe dikeki nggon pino lho kaya ning hotel lho
Darsono. Dikipasi. Enak digana nggon pinuk kok dikipasi maling ora tambah banter. Lah iya aku sakake adine. Iki trek apa wong turu aku ya. Kawane matur nuwun, bojo Bapak Darsono, Bapak Kawi mau ngamparing rombongan kanggo awake dhewe matur nuwun, Pak. Iki ora lali awak dhewe kan isih sasi Sawal dina Bodho. Karo piyai kene kabeh saukukuban dukuh mangeng desa Mangunreksa kene ngucapno selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dadak awak dhewe iki nek sing sengaja ora sengaja njaluk pangapura sing gedhe mergo isih sasine Sawal. Isih kapindho nek Kadaswati diaturi gubuk asmara. Bapak sinten wae. Kembar tulung agungan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golaren ning cagak gebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate takko andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wiwit wengi nganti gragat rina Kecaketan sakjroning ati datan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa merga leren nyang gubuk asmara Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak abak tulisan warna abang tondo isih sayang tandha isih sayang jenenge gubuk asmara iya piye biyen ati tak andum tresno ngono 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 tanpa
nganti jagat raina caketan sajrone ngati datan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Panjenengan saking bapake sampun diaturi ana kurang luwih njaluk pangapura sing gedhe, Pak. Sebab awake dhewe manusa lumrah jalma sak wantah mesti akeh luput lan salah. Matur nuwun kunjuk dumateng warganipun Bapak Darsono sak keluarga. Iki ngramungna penggawean, ayo ora diramungna nggih didukani karo gunungane utawa bendara. Wajib, Pak. Ayo.